Aku melu. Aku yo melu. Oke, kita bersaing. Ini secara sehat lo ya. Oke no. Dan kuwi syaratnya apa wae? Syaratnya ngirim video. Peran sing dibutuhke. Kuwi raja muda, pangeran, anak pangeran, sak Raden Mas. Dra, kuwi bayarannya sing akeh dhewe sing ndi? Wah, ndak ngerti nek kuwi. Anak sik perane akeh dhewe wis. Nek delok saka sinopsise. Kuwi ketoke raja muda karo pangeran. Soalnya ceritane kuwi tentang perebutan kekuasaan ngono kae lho. Ah, cerita lama kuwi. Iya, cerita lama. Ning digarap kekinian. Penyelesaian konfliknya kekinian. Ya wis, aku ngincer pemeran rajane. Loh, aku yo. Mangsamu kue-kue tok sing pengen dadi raja. Aku yo pengen. Waduh. Rajane telu no ki engko. Wah, loroe gegar-geger wae apa meneh telu. Yo ngomong apa to ki? Mbah sing pengen kuwi loro, telu, apa selawe. Ning sing dadi ratu kuwi tetep mung siji. Mergo Wahyu Ratu kuwi siji. Ora ono ratu kembar. Lah kae sing anu wae. Ngrembug tekan kono to, Ndra. Tekan kono apa to, Meh? Aku ki bahas soal film ki mau kok. Alah, tuh. Siap. Udah. Kira ya. Pukul. Tendang. Tangkis. Pukul tendang tangkis. Sing tenanan to, Pak? Ra urungo latihanmu yen mung perlu tok. Dilinkas lho, mesti wis kendoneh. Percuma leh ku ngajari. Iya, janji. Bar casting iki aku tenanan. Lho, wingi-wingi lho ngomong ya kaya ngono. Ameh nyedai wong wedok ajar silat. Dibuli, etok-etok ajar silat. Yo kanan. Set, urung rampung. Kowe ki arep ketoprakan ning endi to, Mbul? Kok nganggo kostum raja barang? Ketoprakan. Main film no. Film apa? Film layar lebar no. Oh, berarti nek arep casting ngono kuwi kudu nganggo kostum komplit ya? Ya ora jane. Iki ben file gitu, roy gitu. Dadi getih ngono lho. Ming. Kowe bar iki arep nyandi? Ora ning endi? Mbak aku njaluk tulung di video ke. Oke, tak jipok tripod sik ya. Ming. Sisan aku dijarii ya. Cah seni wis pirang-pirang tahun kok jarikan dhewe ra iso. Tulung to ben rapi ya Ming ya. Gah, jarikan dhewe. Wis, kehilangan kesempatan iki. Dadi nek mboten memenuhi kriteria sebagai pangeran utawa tempat untuk mengabdi, menghamba, mboten pantas disebut pangeran lho. Ya menurutku ra iso. Dadi sing nyandang jeneng pangeran kuwi kudu iso dadi pengayoman, ber budi bawa leksana, hambek adil para marta, lan ngapuran cara utawa pemaaf. Dadi seorang pangeran kuwi harus menciptakan rasa ayem supaya wong sing ngenger kuwi mau iso merasa terlindungi, tenang lan damai. Nek sebutan Raden, pripun Om? Raden, Radian utawa Rahadian kuwi saka tembung rah adian. Rah kuwi getih utawa darah. Tidak hanya tentang darah biru secara genetika, ning lebih kepada bagaimana seseorang itu bisa menjaga kehormatan supaya tidak mencemari nama baik keluarga dan leluhurnya. Terus adi kuwi luweh, luhur. Luweh dalam konteks ini tidak merujuk pada kekayaan, ning luhuring bebudene, seberapa manfaat orang itu untuk orang lain. Kuwi kaitannya ya karo
kecerdasan intelektual yang harus disertai kebijaksanaan. Terus akhiran an kuwi mau menjelaskan tentang sifat atau kepemilikan. Jadi nek seorang sing bergelar Raden ning ora duweni sifat loro kuwi mau, tegese gelar kuwi mau mung tempelan. Raden ning ora rahadian. Dadi nek sanes terakhir darah sing luhur niku wau mboten saged dadi ratu no. Silat kuwi bela diri sing butuh keseriusan, keikhlasan. Ora mung gaya-gayaan, ngebyang-ngebyung ngalor ngidul ra ana gunane. Aja balenina lho. Belajar silat kuwi kudu saka nol. Sing penting ki ora mung aksine. Ning dasar-dasare kudu mudeng sik. Kowe ki asline berbakat meh. Gampang mudeng nek dijelaske. Dadi maneman nek ora rutin latihane. Neng, memang kudu alon-alon meh, ora kena kesusu. Salunggare wae ora apa-apa. Ora usah dipeksake. Barang sing dipaksake kuwi dadine mesti ora apik. Nek biru-biru telu kuwi apik ora? Oh, apik. Nek niki apik meh, apik iki. Aja mbok pambengi. Kenyonyok rasane atiku maca layang panantang. Sumingkir, tak jangkai Dewi Hadiwijaya. Tutuk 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 tungkrep tutuk. Sik Mbul. Aja mbombo sikilmu kuwi. Loh, iki ki adegane nesu lho, Ming. Iya, ning kuwi kekamban. Ekspresimu barang kuwi lho, kurang ketok nek nesu lho. Wah, opo nganggo rambut pasangan Ming? Wah, rambutnya dawa, nganggo brewok, mesti ketok galak kuwi. Malah kaya singa. Wes, ndang ae lanjut. Aja mbebundet busanaku. Sumingkir, lakon ta. Sik Mbul. Ngopo? Rapato timbul. Lagi kon piye? Nenggon sistem monarki tradisional yang ketat, contohnya Mataram Islam utawa kerajaan-kerajaan Eropa zaman biyen, darah biru itu adalah syarat utama untuk menjadi seorang raja. Kuwi mergo ngene, dianggap di dalam darah bangsawannya itu mengalir wahyu atau berkah leluhur sing ora dinduweni rakyat biasa. Terus meneh, masalah paugeran. Adanya aturan sing menetapkan bahwa tahta raja harus turun ke putra mahkota. Jika putra mahkota itu seseorang yang bukan darah biru, maka dia akan dianggap sebagai pemberontak atau perampas jika mencoba naik tahta. Ning ten sejarah, kathah ratu sing asal-usule saka rakyat biasa lho, Om. Ono sing ngandhake ngono. Ning itu perlu dikaji ulang dengan mengkompar literasi-literasi yang ada. Tur bali meneh ning pembahasan tentang rahadian kuwi mau. Ning filosofi iki, raja bukan sekedar gelar administratif. Poin utamanya adalah ia dipilih oleh takdir karena kemampuan kepemimpinannya. Siapa yang paling kompeten, berintegritas, dan mampu mengayomi, dialah yang layak memimpin. Terlepas dari warna darahnya, Andra. Marang kabeh kawulan ingsun, padha rungokno. Dina iki ingsun bakal paring dawuh. Sing gagah to, Mas. Dadane iki diketokke. Mungsuhmu gen do wedi. Loh, raja iki melu perang to, Pak? Ya iya no. Lah raja iki lak duwe prajurit to. Arep kari kongkonan kok. Sik. Saiki bayangno, yen kerajaanmu dikepung, prajuritmu mati kabeh. Kowe ora iso perang. Terus piye? Lah piye? Ayo dibeteti kowe karo musuhmu. Ah, kaya iwak wae. Mas, kowe iki jano acting ngopo to? Dienggo apa to? Nggo film apa to? Rahasia no.
Aku nak tak kandhani sampean melu casting. Jenenge usaha lho, Meh. Ndak ngomong kok. Rahasia. Hari ngomongnya lho angel men lho. Ini terlalu selatan untuk diutarakan, Pak. Jangan tenan kok iki, Meh. Saiki mending ajar mlaku sik wae. Lah aku kira lumpuh lho, Min. Mosok ajar mlaku. Maksude ratu nek pas mlaku iki lho. Sik. Ratu ki sak ora-orane lak yo duwe kreta, jaran. Lah nek pas arep ning kamar mandi, pas arep ning ruang makan, mosok ini Pak jaran. Iya ya. Yes, piye iki? Carane mlaku piye iki? Ngadeg jejeg, Ngene. lemes ora sah tegang. Pandangan lurus ke depan, terus melaku. Ngene. Nah, yo bener. Nah, yo bener Bul, ngono kuwi. Sek Bul. Ngopo meneh? Jarikmu lerenge kualek no. Kok riset iki apa ketoprak movie-mu sudah lanjut dah? Nggih siyos, Om. Ning niki benten kok. Niki riset kangge casting film. Oh. Kowe sing casting apa kowe melu casting? Kula tumut casting. Walah. Kok ndadak riset sejarah barang? Anggen, Om. Sing kula incer niku tokoh raja. Mula kula sinau bab niku wau. Ben kula niku mboten sekedar berakting secara lahir tok. Ning nggih secara kejiwaan kula. Weh. Elok. Film layar lebar apa indie? Layar lebar, Om. Garapane Gareng Nugroho. Gareng Nugroho. Wah, sutradara elok lho kuwi. Apa judul filmnya? Prahara Pancer Bumi. Prahara Pancer Bumi. Prahara Pancer Bumi. Lah kamu takon jarike wegah balik to. Wes ndang diwalek, rasa kakek ngomong. Wong budaya nganggo jarik kok kualik. Alah, ora usah. Wong casting direktur ya ora bakal mudeng ya kok. Ngisin-ngisini, peranmu ki dadi ratu lho, Bul. Ratu ki dinut sak negara. Alah, kesuwen Ming. Engko jam 5 videone kudu wis dikirim. Ya wes, nek nganti dihujat komentar netizen karepmu lho ya. Alah, kari klarifikasi. Anu mau kesusu, nak yo beres to. Nak ora kan kok videone di mirror kan wis to. Loh. Neng anu yo Ming. Kok beskap karo kerise dadi ketok walik yo. Apa tak wali sik wae ya? Sak karepmu. Tak wali sik ya Ming. Wis kok kirim urung dira videone. Wes. Tenan ora, kok sabotase kok. Ora percayanan to, Meh. Aku wong sportif. Mainku bersih. Percaya. Cita-citaku ki pengen dadi artis. Ben dedet 10 miliar kaya bapakku kuwi. Wah, bapakmu dedet 10 miliar. Ora, bapakku ki yo duwe cita-cita dedet 10 miliar mau lho. Oh, alah. Weh, dong apa ya, Cah? Rapat. Alah, kaya anggota dewan Eropa rapat bareng. Kowe bar kok ngendi sis? Sedina ora ketok. Bar dolan to Dedek Tamiya iki lho. Kok kebun teh, terus tumbas sate kelinci ya Mas ya. Terus mulie mampir nonton film. Film apa? Judulnya ki apa mau Dek? Prahara Pancer Bumi. Nah, kuwi lho. Sing sutradarane Gareng Nugroho kuwi lho. Prahara Pancer Bumi. Sing tentang kerajaan kuwi. Sing enek pangeran mudane kuwi. Iya bener. Loh, kalian wis do nonton toh? Indra, bukannya kuwi mau film sing gak duwe casting ki mau. Lah kok wis tayang?
Sik. Halo? Halo, Piedra. Halo Sam. Emailku wis buka urung Sam? Email apa? Alah, video casting. Casting. Alah. Video sing mbok upload nang TikTok ki mau lho. Oh, sing prahara pancer bumi ta. Ki postingan tahun wingi. Tak bagikan sebagai kenangan. Oh, alah. Ya wis Sam. Sorry ganggu. Oke, aman. Sorry Cah. Castingnya wis ndek tahun wingi jebule. Aku wis nyewa kostum lho, Ndra. Ijoli. Awakku pegel-pegel gara-gara latihan silat. Seti. Sorry. Pandra. Cah, jangan foto iki. Rapat.